anake semaput ketiban kelungan pirang pintal bobot ilang
Kang saiki kabeh dijembarno embonge di aspal pinggire dipageri aku yo bangun tak cocokno mare tonggo saiki omahku tak dol entek jange aku ngalih parian anyar sampai ngenes ini. Kurang telung dong pangenangan kakku gak melek kaya mikirno arisan yo. Wong wedok kon golek objek tapi aku tau ngomong wong iku akali sing bentek bondo okol soro awak iki awak kuru kate okol remek. Lah awak kuru ning pikiran kudu urip. Nah, yo. Lah nek nyambut gawe situk tok ae ono mampete yo. Khayal aku. Kadang-kadang yo anu yo nggo kendang barang aku. Tapi apa elek wong pancen wong dodolan. Kadek kendang saiki paling enggak 75.000. Kayu nangka le njaluk tak dol sakmono kae. Kira wong kula apa ki bondo awake iki bondo dengkul. Dengkul ya sing ndrending pisan ngene. Iki lho sing jange teko iki jange lho gawe apa iki jange. Di barang durung teko wis mikir mulai saiki apane gak ngenes. Ana sing ngomong arek iku penggaweane enak tapi awake kok kuat. Ayo, kok ora mikir guyune wong sing iki lho. Renyai lek guyu seneng aku wong situk pendek wis ah. Wis ndi-ndi guyune nyolok dhewe wong situk. Lho Cak War. Halo Cak. Lho. Wah, iya kon. Suwe gak kepenak. Ngomong ambek kanca biasa ta. Mumpung gak ono basem. Ya apa? Waduh, koyo karak-karakane sing kok gawe ku apa ae? Ya ndak arloji, celana, klambi, sandal jepit, sabuk. Kuwi koyo leang-leong ngono. Ya penggawean lawas. Oh, rombeng lho. Tapi gak ono elek nyambut gawe ya. Lho ya apa mang kepethuk arek sekolah? Ya apa jan? Aku semoni gak ngerti. Ya apa jan? Waduh, si Vietnam kate Wah, seneng ngono iku, Cak. Berarti sampean oleh perhatian. Pancen wong golek perhatian kudu ngono, Cak. Kudu ngono. Di meneng-meneng kok pinggir embong bengok-bengok Cak ke wong ro ngono lho. Meneng-meneng kayal-kayal ngono lho. Ya oleh perhatian. Mamale kaya wong sampel lho. Ya apa sik mumet nduk gembong ae.
Ngalang-ali ta? Ngenyek. Lho gak ngono. Nggon peno gak mesti lawan tak goleki gak ono. Ngalang-ali ta? Iya nang tembok, ya nang pasar Kupang. Pokoke gak nganggur, Cak. Iya. Lho, sing penting ngobyek to. Bengi ya sik nyambut. Sik nggo lampu ae kok. Tak nyolok kodhok kodhok kamaan. Wah, ngono. Tak gak apa-apa, saiki koncoku ya nyambut gawe ku ya dadilan enake. Lho lak gak apa-apa ta? Bengi ya buka lho. Meneh buka meneh. Oh iya. Apa sing kira-kira nang awak iso enak ngono? Jamu apa? Omonganmu kok mislek sih kon iki. Lah buka apa lah ngono? Ya artine ku ya eberan. Oh, bukan apa pasar sore. Iya. Wah, sing apik rek. Lorek dondomane sak buat. Tembelan coy. Tak simpang-simpange cek kepethuk ae ngono. Tapi ya rega nggo rupa ya. Lho Lek sing iya. foto anyar ini ya mesti larang. Lah lek sing dondomane akeh ku dikekno Ada apa? kena 200 yo gak arep sak lek. Daganganku gak reme-reme. Barang antik. Masih gak anti kowe iki ya keadaan 8. Sik sing kowe iki foto. Ah, kon Oh, lah sing bolong kok tutupi. Lah muni foto-foto sing bolong ditutupi. Oh, lek iki sarung piro regane sarung? Salah banget. Hati kelire ngono. Kelir. Semut robung gula. Iki piro iki? Kanggo anakku cocok. Anakku durung sunat tadi. Ya, Pak. Saya tak sunatno ngenteni sarung teko peno iki. Ya sumbangan ta sarung situk-situk. Lho nyumatno anak kon tukokno sarung rombengan kebadut kon. Sepatu iki pak gerendeng-gerendengan. Tapi sing nanti iki. Ya, Pak. Iki nemu tak kula. Enggak ana wong numpak kijang kari mang. Omonganmu. Tapi bareng ngono akik bareng digowo. Lho, aku iki sak ketoke mripat sak. Sampeyan simpen monel. Monel. Kon ro klintingane kiri. Roto ndek embung tak jukut tak dol. Wacut kon. Kono eleke cak ngono. Apa? Botol rek. Apa iki? Tanganmu Caplaki. Gak nek kecubung iki piro kecubung? Apa? Tubung cah biasa. Oh, akeh oke. Akeh nanas-nanasan yo. Tapi lek digosok kok ngilap yo. Gilap. Ya, Kok duake wong isine asem ngono mau. Ojo mbijuk kancamu ta. Ngono pancet ae peno iku. Gak soklat-soklat titik gak patek ketara. Dodolku bengi lho. Gak tau dodol timah, nyimpen timah. Ya, Pak. Timah. Lapo dodol timah iki. Kon Lho, masamu pabrik ta kuwi. Ana paribasan tukang gak duwe apa jenenge jare wong-wong kang gak duwe tatah. Padha karo Pandi gak duwe calon. Lah iya, yo wong dagangane koyo ngene sandale. Kok miringi gak karo sandal loro sok miring ngarep nang. Pinginane tak sulno entek 7.000 ngono tok iki. Apa iku kulit apa iku? Kulite babi. Waduh. Ngene rek ya, aku ana perlu karo peno. Iya, iya. Ngene. Bojoku ku ngilangno arlojine tanggane terus kon nglirone lah aku mau dipesak lek cak war beke ana arloj wedok jane paling top lek rega 1000 gak kowe golek gelang dasang ta. Karepe ngono. Bojomu saiki duwe pabrik ngono. Ngomong wong lanang. Lek arloj dilarang waduh wertolo nukokno arloj. Enak. Iki rega piro iki? Iki ana sing tang bolo, swidak, ana sing Pandomi selawe. ilang. Ya, Pak. Pandomi kan. Ngenyek aku kan iki. Oh, iki apa? Saking cilike gak patek ketara. Wis telu iki rampetan ya apa? Lho bojone dulurku siji, tangga siji. Telu sing mesen. Nek iso wong sak kecamatan tukokno kabeh. Gak apa-apa lek padha nyambut jane aja. Diukur kekuatanmu. Kon niku iso nukono bojomu loro tang nglironi wong wek tanggamu sitok ngono ae lho. Berarti telu ya. Iya. Situ tak kena dulur. Piro rampetan telu iki? Aku iki enten ono ae wis. Gak ngamek bathi aku. Piro? 75.000. Telu. Iya. Gak kurang. Hah? Menawa peno bathi ojo bathi titik-titik ta musuh aku lek musuh liyane gak apa lek musuh aku wis kari-nari peno njaluk bathi piro. Kon ngejokno aku mburine mesti gak enak iki rasane. Aja titik-titik kancane kanca lak wonge ta? Iya. Sampe kancane wonge aku. Enggak sepadha karo semboyanmu ya tak gawe. Nah iya. Dulur timbang dhuwit tak pikir-pikir ya berduwit. Kanca wonge sing penting lak duwike. Iya. Piro kira-kira wis ta? Ya wis 75 lah. Aku gak ngamek batu ngamek kanca ae. Tak gawone dhisik ya. Iki ana duwe 5.000 ya. Duwe 5.000 tak silih dhisik. Lho kon iku nyili aku tah kon njaluk aku. Lah ya duit tak duduno tak silih dhisik ngono lho. Ngawur tak gawone tak gesangu karo duit gampang. Wis jas iki gawin. Jas anyar iki. Ketoke apa aku bareng jajasan. Biyen karo saiki. Lho saiki tambah nemen saiki lho. Lah iya. Nemen sempel. Kan ngono, duit iki tak gesangu ya gak tak kekno, gak sida tak kekno peno, arep ditak gawa. Lah jas iki minangka anu ta kepercayaan. Kepercayaan. Menisuk aku ngeterno duit karo njupuk jas ya. Iya iya, heeh. Mana lek ana duit 10.000 tak gawe, ana duit nganggo ya. Kon kok ngreni ae sih lho. Wong kanca lan di sing ono cak, wong ngawur ae. Aku ya gak patek isoan. 5.000 kas. Mau ya. Berarti kabeh 85 lho lho. 80 ta 85. 5. Lah, 5 saiki tambahi 5. Iku mang duitku tak jaluk. 5.000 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 tak jaluk. 5
Wah, iki kate nyatek aku iki. Ngawur. Kok eling ae ngono lho kan. Jange tak Dadi kabeh 80. 80 ya. Cek ya. Iya, iya. Aku tak rono. Wis Temen lho, lama. Ayo. Iya, iya. Aku rono ya. Tinggal ya. Iya, iya. Wong ngono gak kena. Wong ngerombeng gak lamis lambene ya. Tukuku piro? 75, tak dol 75. Luri? Ngomel lah. Iya. Ya apa rek kabare? Objek apa e? Biasa luar. Oh, iya iya. Gak lali piye nyambut gawe piye nang. Materialan. Iya. Ya apa keadaan? Ya laris, iki pembangunan kan meluas. Kampung, desa, bangun. Dadi kabeh ku nek membutuhkan bahan material langgon Pak. Ya syukur ta. Ya kon klambimu kurang kuwi jange matek ta. Oh. Ngomong titik tapi nyangklaki kok. Lah iya wong hawane panas ngene kok nggo klambi doangkep-rangkep ngono ya. Sing rangkep-rangkep sapa? Ndek pundak, ndek tangan iki lho iki pundak. Oh, gak meh udan-udanan iki pancen Ya, hawa-hawa enggak, dingin. nyambut gawe biasa. Oh iya. Ngerombeng. Ngerombeng. Kasih dagelan dong. Wah berat tar. Berat mudune kok nemen kon. Aku suwe gak kerasan di Surabaya. Kon iso umum lho, temen umum kon. Kok bareng kok melorot ngerombeng. Kaya aku lho, ah. Disamben gak apa-apa. Kaya aku ngene lho, Ya, prei Pak. nang seni terus saiki aku gak materialan Dadi dhewe. galangamu ya. Ya apa winginane aku kan ngingu wong nemah. Kuli kon ningu ya. Ya siki lho tak bayar nganggur ngono, kok golek wedi tok. Oh iya. Iya, kali berantas iku dene kok dikontrol Oh, jero, iya. keruk kapal keruk. Iku wedine iku dicara nanggon Bareng kon nunggano. numpuk no iringan omahe kok, War. Orang ate. Waduh nek 75 GB. Oh. Tapi ngenane kan udan. Iya. Udan nyaran iki. Heeh. Bras wis. Dan Wong wedi kena banjir. Iya. Tak delok wedi tak balik nanggone dhewe-dhewe. Kari kijinge tok bae nggonmu butuh kejing. Ya apa? Kejing remis wae. Butuh sompil ge nyulak kon ngono. Ya apa? Ngerombeng ya apa? Badine akeh ta? Ya lumayan lah. Hmm? Ya ono rame ya. Oh, terhitung gak jual beli ta kan? Lho iya. Oh, ono sembarang wong bodoh nang kono mesti kon tuku. Ojo cacak teko pakaian. Iya. Kon roh dasi doser ya. Di Doser. pinggir rembong sing rusak, ditawakno aku tak tuku. Oh, golongane motor traktor bareng. Lho ya apa Iki kok ono ember bareng opo iki? Ya Kok ono ember bareng. Lah nyiram anakmu ya. Lapa aku meneng-meneng nggo ember iki. Lho, iki lak ngerombeng ta kon iki. Wadah. Kon ngerombeng stanmu nang ndi? Kon iki stan menetap ta kon, Nduk? Ember-ember tuku ngene. Lho kon niku ya gak mesti ndelok pasar. Mengganggu lho ya, mengganggu jalan aliran lalu lintas. Lho masuk aku kasih tak eber terus aku leren ngono enggak? Ya mlaku kaya ngene iki. Dadi kon niku ya jual beli mek mlaku nggawa hak menika iku. Iya. Iku Mesti tak kon niku ngegek ae kok. pindah omah kon iki. Ngomong nyambut gawe kaya ngene kon ngomongno nek aku pindah omah. Panjene iya, wong ngerombeng kudu lemes som. Lho ya apa? Goro tapi sembodo. Temen. Kon kok medeni penggawe aku ya. Aku ingin lagu bujukan nah. Wis Iya. kancamu dhewe. Iya, iya. Iya, barang nggo sepeda motor jangan tak karno kenal pote. Oh, iya. Mriki Mas. Iki lho murah, tak masangi mawon. Iya, putih gres iko. Wareng kenal potku tak kekno, kayak kenal pote ngono ya. Iya. Pinten Dik? 2.000. Lah tak takoran tuku. Berapa ini kok? 4.000 jare. Ya apa, kena 7.000 ambek kenal pot situ. Lah kon iku nek tuku ngono waduh samu gede war. Iya, teman-teman. Golek delangung sing padang, Dik. Aja golek delangung peteng ae kok. Ana ngono, aku gak nyambut gawe ngene terus keluargaku jaminan. Tanggung kon. Lah aku jamin keluargamu aku familimu ta. Oh kon niku aja royal ta. Royal sop. Kok tak dhisik. Kon iki kancaku ta maratuaku kon iki. Aku iki ngandani kanca kan ono apike. Kon wong iki dikele-kele lho ri. Seneng delok gak seneng minggat to ri. Wah, nek wong rombeng kok mangkelan sih. Ya gak mangkelan oleh ngilokno kaya ngono arene. Ya gak perlu mangkel. Awak dhewe kan tembung guyon. Nek kon gawe masuk hati, pikiran. Aduh aja kakek ngomong war, anak butuh rok, do kathok ngono aja takon tak drop ah. Ayo. Ya, tapi wong rombeng iku kudu jempolane kudu mijete sing nemen. Temen. Lah kok ngono kan? Ya apa nek jange dipilih wong sing bolong dipijet kan. Iki celanane sapa didol kene kok 3 perapat iki. Ya biasa ri ngono iki. Wong potongane wong iki selirelek dhewe-dhewean. Ya ana cilik, ana gedhe, ana tanggung. Lah iya kok potongane sak ndukure dengkul ngene. Cilik model arek nyar-nyari ta. Oh. Pang nek rene iku lak mosok celonoan arek. Masa Jepang nang Indonesia ngerombeng ta, War? Modele celonone iki lho. Oh. Nek sak nisore dengkul, ditiru ndek ndang. Iya. Mantep pak ndandakno gak? Piro? Ora kira mangko 8. 800. Saiki lemo. Di pasar Murah kayak ini terpal ini.
duduk terpal iku. Lah wong kandel kene. Omonganmu setengah bagu iki. Oh, iya. Aku nggonku ono wong botol tuku nu. Oh, kodhok. Kodhok tapi teko Kuningan. Bombo, iku kanggo benda brantik. Iya. Golek panjenengan. Oh, kan golek bendantik. Lho ya. Kayak piring kuno ngono, gelem. Lho iku iya cocok. Oh, sepeda kuno. Sing kuwat dukur lho. Rutone kuwedi kok lho. Jadi terusno gak enak omonganmu. Nek gelem nggonku ono. Akhire kok tutupane kon gak dolek dengkule wong kuno ngono. Mesti ndek kono kon niku. Iya sing ngomong iku sampe guyon mek rokok-rokokan war. Rokokno dhewe. Wo iki kok ono dengan sekali. Jase sapa? Ya sapa ya jasku rik. Iki sing tuku mulai sungkan war. Lho paling titik iki nyang-nyangane 30. Iya sih nonton. Nek gak swidak 50 Sih, gak. nonton. Kon tuku ah, nek kon kira-kira. Dhisik tak oleh. Tak remet lho. Ayo. Ri. Ayo. Lho, pulune lak merotoli lho. Oh, kon niku. Jas larang-larang ada. Iki jas teko luar ya? Ya, Teko luar. Iya. Paling teko Inggris iki. Iya. Oh. Teko Inggris iki. Kancing bahasa Inggris iki kancing ya? Ya, Pak. Bahasa Inggris. Kancing. Lho bener. Oh. Iku bahasa Inggris iki ngomong awak dhewe iku. Iki lho, iki jasku iki. Kok iso ngarani jasku kan niku? Wis tak coploken. Gak iso. Teko sapa iki jas? Oh, teko Kartolo. Lah ya bener iki lho, tengerane ono iki lho. Tengeran. Ndukure sak iki lho kena sambel iki. Jasku iki. Kon nek mangan kaya arek cilik. Wis tak teko tolo ayo, sumpah. Ayo sumpah. Pancen takoni nek teko nggone tolo. Nah, iku apa iki jasku iki. Barang tolo ku nang nggonku bojoku kena sisan 5.000 ta no. Dirayu rayon terminal iki. Kena 5.000 bojoku. Safari. Rame-rame. Apa? Aku yo kenek hari. Kon kena. Luar logi 75 telu kelangan duit 5.000. Saiki ngene ae. Ayo golek tolo wis. Sing penting Durus, kon soalnya geger ambek aku ya percuma. Ayo digolek rono. Ayo. Sembarang ya cukup, kepingin mangan ngono ya sadan dhewe. Beras, gula ya wis ana. Ate nyambut gawe meracang tak sampe ambek dodolan rokok. Pancen enak dodolan rokok itu termasuk dodol garingan. Masih gak payu seminggu ya gak mambu. Enak banget badine gak sepira dodol rokok iku. Tapi sing utang recel. Rokok entek duwe kan nyekel maling nggo batu api tok. Jange tak lek digleleken batu api. Tapi ngene beras iki ya laris langgananku ya karung-karungan nek kapan ngapik teko nggonku. Jebur iki tanggaku ngapik beras ae sak karung. Layuten niku ngapik beras, gula sak karung. Layu binten niku ngapik lengo gas sak karung. Ayo apa wong pancen langganan kadung akeh. Sayange wong wedok muli nang desa. Tajak nyambut gawe wong loro ya gak gelem. Mbah bojoku iku. Jebur iki ya bondo kalung gawe nyambut gawe hancur. Nyambut gawe bojoku takon nyambut gawe dhewe ya hancur ae. Jebur iki ya ngono. Ana kanca gamel arisan didol bojoku. Dituku bareng ngono arisane gak ana sing dodol minggat. Mbah aku wis enak nyambut gawe dhewe ngene dhewe wis.
Bojoku tak kon nyambut gawe nang desa, aku nyambut gawe nang kutha. Enak nyambut gawe peradangan iki. Soprek waduh ae. Lho. Lah soprek. Pangan geling aku. Sapa kan, Cek? Lha pangling sampe aku. Ya kok malah pangling aku? Padha panglinge lali iki. Iya kok padha panglinge. Masa sih lali. Siapa kan? Kanca lawas. Siapa sih? Tini. Hah? Tini. Tini. Iya. Walah bajul buntut. Bajul buntung ya apa sih sampeyan? Kok malah semok ngene kan? Masa sih? Iya, biyen gak ngene awakmu saiki kok malah lemu kan. Siang tahun sih gak ketemu. Oh, nek kapan setahun setengah ya? Lah iya setahun setengah ya sampai lali. Lah yo apa usah perlu Iki lawan. kan toko sampean. Ya wis iki tak tunggu dhewe ae bojo nang desa. Lho lha apa? Ala apa nang desa? Mbok nyambut gawe kene gak enak dhewe nyambut gawe dhewe saiki. Tak kon nyambut gawe desa kono panen. Oh, panen. Dari kami. Enak yo an. Lah yo, desa sing ngopeni kene kok dadi beras didol kene ya. Kono panen tebu, mari tebu ganti maneh, panen pari. Lah Tapi iya. gak tau lat. Mari panen pari jebul iki panen jangkrik. Sama lama dodol jangkrik niku. Gak apa-apa ya anakku sing dodol. Oh iya. Anakku tak belajar nyambut gawe kabeh saiki, Cik. Oh. Piro sampean? Hah? Piro? Alah mek 6. 6. Setengah lusin ya termasuk. Gak ya iku telu anakku dhewe. Jam telu. Telu anak mupuh. Lah apa nek mupu anak duwe anak? Biyen durung duwe anak tak gawe pikat ngono. Adane PT ae sampean niku. Mari duwe pikat telu tak reco ae saiki. Ya gak apa-apa tuh anak iku enak. Nah, Iki termasuk agen yo wong gede ngene. agen iki ya cukupan ketaran ana agen iki dodolane kaya ngene. Tapi lha iku karung-karungan iku. Karung tok iku tumpukan iki. Enggak, sing diwadahi iku lho apa iku? Oh, gula. Gula nek beras. Heeh. Oh, lah kok dideke ngono lak dilemeki lho Cak Sokran. Lho wis aleme ben. Oh, ya apa nek udan-udanan niku teles iki. Anyep ya. Iya. Iki tak kandhani. Nek kapan beras iku dilemeki nang gone papan, Heeh. iku timbangane enteng. Lah kok iso? Yen kene gak teles ah. Abot tak kandhani kok. Gak oleh ngono iku. Lupa oleh dosa ta ngono. Utawa mesti dosa, ora gak payu Ya ngono. medahe kok ya apa bener e, gak oleh ngono. Gaya biasa. Ijen ya sampean. Soalnya kan gak ewange nyambut gawe sak temene, ati aku ada kayak ngene. Sempatane gak ono ngele ku. Dadi tak le nang gone apa dekle iya. Apa sih gak ngapain Abot, heh? Apa gak ngapain lewang? Sembuh, wong wedok wis marai anu ae. Marai apa? Kan wong wedok ya iku ae apa. Wis marai iku lho apa. Sampeyan iki ono ae. Ora geger. Lah masuk aro desa ngono Oh, bojoku ku gegeran cemburuan ae. Lah iya nek kalau sing ngomong ya karo sih wong desa mbek kene ya adoh. Bojoku nek lho enggak sampai sambang. Bojoku nek gegeran koyo adegan desa ngono singkur-singkuran ae. Adegan desa kono ngadep ngalor ngadep wetan. Makane sampean kok malah kemis ya, lamanya ne ono cekelane ngene rek. Lah kan kok ijen bojomu akan jarene. Lho, bojo sapa sih? Lah bojomu bojo lanang. Aku sik ijen. Lho, Durung mau make biyen aku, Cak. lho kok lak sik perawan? Iya, tir. Sampeyan ngajak bagong-bagongan. Enggak, nek kudu ngomong perawan iku bengae. Lah iya wong anyene ya. Tekan ndi kating meng? Adane omongane wong tandus ae temen iki. Ha iya riko nang tekan ndi ae. Ngaku-ngaku. Oh nek mangan ngapa dhewe tin nganti jero tin. Lho. Masak barang. Hah? Masak barang. Iya aku yang masak dhewe. Aku nek ane nganggur ae ngetik sih aku. Kok ngetik sing ngetin ta? Iya ngetik. Lah ya ngono, mbok aku kok nek nyambut gawe kene lak seneng. Oh ono jadi ngono kan. Lho. Temene. Oh ya ngono tiba ta. Kene Kok kan. guyu sih? Aku ngomong gak temene, aku yo nganggur lho, Cak. Jane ngono ya apa? Arek. Penggolek penggawean. Omongmu cukup baju-baju. Temen. Aku ndok omah ijen ngene ta. Sampeyan saiki tak delok ya malah klemis, malah putih. Tapi gak pantes sampean rambut ngono iku. Putih apa semaput tapi. Kuning ta? Resik lho, resik. Oh lak ngono Nah, bersih. Ya bersih. Kok malah putih, gak pucat sih. Cak rambutnya kok gak cocok ngono iku. Ya apa? Nek ndelok potongane ya rambutnya dipotong pendek titik lah. Nah, kok masih ada ngono lah kon iki. Iya. Kok ada ini ndak rambut-rambut aku niku. Yo gak pantes sampean nek rambut anu Jawa iku. Gak cocok mek potongane. Iya apa? Sing apik digondol lah. Ya enggak, ya dindekno cukupan nang klambine ku aja ngetoni ngono. Nek gak pantes nek klambi kuning iku, penyoraken. Iya ya. Sing kalem ngono lho, krem. Iku dadilan manise. Aku kepengin gawe klambi lho kok rapuh.
Kon rabu jaket. Kayak Pertamina lan sampe. Kon rabu jakete biru. Sepatu miring kaos kaki lorek. Iya terus Nanggone modelan nonton iku kebun binatang tang. Terus aku sekono rantang yo, teman iki kok iso. Pantes ae. Pambine ku keren tadi. Pantes lah ketok lu. Kalau ngomong kamu gak enak lah kon pantes seneng. Kok omonganmu kon iki. Lho, apa eleke sih wong nyocokno? Iya ya kan elek. Lah iya, wong wis mbawak teko sing ndelok ta. Nek jare awak dhewe pantes sampe ndelok gak pantes, ya tadi kan gak pantes Iya sih. temen aku bojoku gak tau ngelem ngene. Aku lah aku mbek bojoku paling benci ya iya. Soalnya dia iku repot tadi gak kok rumah sampean. Oh ya mulane aku jange tak pegat keman temu nih bojoku. Kata bakat tuh sopo ae ngono aku iki. Ya ben aku ngrewang nduk kene. Kira-kira oleh sampean. Kon wae. Sampean kuwi aku ki temen kok jasa kan. Itu lah. Iya. Aku ki sungkan lho atik ngejak-ngejak wong ngono iku aku kuwatir ngono iku. Aku ki yo belajar dagang tapi yo sik ya apa gurung dibondo. Monggo kon nunggu kene ya pantes jane ngono lho. Pantes ya. Jane lho tapi niku. Oh jane ya. Jane pantes kon nunggu kene. Aku sing ngedol-ngedoli tak sing bagian nyusui. Apa kok nyusui? Nek ana wong tuku lho. Takkan nyusui suket ngene iki. Kon sing ngedoli lho kene aku sing kula. Iki beras kok piro ngene iki, Cak? Iki larang sing iki. Sing apik dhewe ya iki. Sing apik dhewe iki. Sing punel kaya ketan iku. Mbah gak tau masak iki. Sampun niku ya apa mesti nek wong dodol iku lak ngerti ta. Iya nek wong wedok dan dhewe wong gak tau atang kok tuku ae. Iki sing rega 34. 340. Iya. 34 sak kilo. Sak kilo ya. 340. Kalian nggone tanggoku wingi kon golek ngono lho. Ono digawe. Iya, jange digawe dhek lambutono. Jange beras gak enak iku sungkan sih soalnya tamune ku yo wong adu-adu. Ya apa enak lah yo sungkan ta. Ayo ngono apa kon ira-ira gawe langganan nang objek kena Gak ngerti aku nek sampean dodol ngene. Ana apa-apa mlebu ae rene. Lebonono karungku iki. Ora. Wong ngono beras iku lebokno Nek ngono dalem. ngene ae tak yo. Iya. Aku yo kesusu yo soalnya ana wong pesen. Iya. Iki apa upama iki beras iki tak gowo. Wis kena wong pokok kok jenggo. Wong wis iku emben e. Mben digan. Iya, kurang 3 dino lah dalan terop tak yo mbutuno. Iki nek mangan bareng. Ane kanggo kon ya baba wis aku ijep-ijep ngekeki. 34 arek mosok-mosok aku. Ayo kon cale baji dhewe kon cale hasil dhewe ya. Iya. Iki wis 31 ae, aku kan 31 ae. Ngono. Aku pula 35 iki. Kok ini? 35 nek enak ketemu. Lho iya pula 300. Apa ya? Pula 350 iki. Kon 301. Gak apa-apa wis. Aku ijep-ijep ngekeki kon. Lah nang wong ya tetep tak kena 34, 390 ya. Wis gak apa-apa, wis gak kono. Ya wis nek ngono iki tak golone tapi. Ayo keren karo. Ya iki ae sak karungku nang guru. Wes sak karung kurang ae rong karung ngono ah. Ana sih sampean niku. Lah iki kan mburi. Oh, ana gudang iku. Lah gudang tok iku. Iya wis sembarang. Gudang tok kosong lagi. Gudang tok. Yo sebelah iku lah beras tin kan. Iya ambek mboten gula sak. Gula. Beras loro ta situ. Loro ya. Tak gawe loro ya. 2 karung. Iya 2 karung berapa wis ta? Becake ya apa becake? Becake kene ana ta? Lho kok tak sunggi ya wis. Lah kene tokone lak tutup malian. Kalau wis tak tulung. Beras 2 karung kok nyunggi pisan kon niku. Gampang kok becake. Gulane? Gulane 20 kilo. Sak karung ae wis ana. Karung-karungan. Wah, nang aku ngono Pak ya apa rek becake rek. Lho kok becakku lak kosong. Aku dhewe becak. Oh iya. Tukange ya ono arek. Wis gawane gak apa-apa. Tapi ya duwe ya gak kabeh lho Cak wong aku nyene. Iya. Titipi wong ya. Gak kok trasik pisan. Iya. Iki ana trasik iki. Trasik. Iya. Darjo ya. Wis bos darjo buka pokok trasik enak iki. Iya. Ya wis tak gawane Cak. Iki. Iki kan gawe pisan. Apa iku? Ndase teri. Saya apa gak duwe kucing kok. Buka ngono digawe iwak iki. Kono dan-udane masih iwak ngene buames ae kono. Aja ngono rek, walah sawangane. Lho gak apa-apa. Wis gawon. Iki ana dhuwit. Anu nek 15. Sedake kono culo gelang lah opo kono culo gelang. Ah, kono wis gaene pantes kon gelang. Aku lak sungkan tau gak tau pedhok sawangane kok ngriwuki sampean. Lah ya kok kepantesen ta aku kon kayak gelang lah kon gawa iku. Mosok aku kabeh gelangan. Aku gelem tuku gelang ngene wakil aku mau lanane kok gelangan. Jadi kene wedok sih. Gak wis gawon. Iki dhuwit 15 ya Cak ya. Ya ya wis aku. Urane lho ya gak tau kepethuk ngrewuk ya. Apa-apa tanding awakmu ae. Iya. Wis dhuwit tak gawa gelang wis gaene. Apa aku sing rene apa sampean rono? Alamatmu di sih? Iku Simo Peman nomor 19. Simo Peman? Iya. Ya sak krono kabeh. Rono? Temen. Kak krono jam 3 nih ya. Ya jam empuk sih. Jam 3? Meni. Heh? Meni. Jam 3.
Jam 3 apa iku? Isu. Kok jam 3 apa? Jam 3 sore lho. Iya, kon niku kok tegeseno. Iki nek ana syarat metu jangan kok iso aku. Heh? Masa iso? Syarat metu iki karo iki. Gak apa-apa nek aku sing nyeret awakmu gak apa-apa. Ayo. Asyarat ya? Iya. Kok muni sih wong nyarat. Sing muni cangkemku kok kon niku. Cek delokane abot ngono. Iki becak sampean sing ndi? Iki lho gawe. Ja, iki terus ja. Ya segawan ana pisan iki. Guyu aja kok iso ngeter arek wedok. Gak enak aku. Tak apa lho Cak ya. Ya wis gawan. Nanti narik mbok aku berarti ki ganteng, Pak. Biasa gak ngene iki malah dilem ae. Wis enak beras tak gawakno, gula tak gawakno. Aku dikek dhewe 15.000 gak apa-apa. Itu gak enak pikir. Aku dikokon rono ya nek kapan omah iku lho kono arek. Tapi gak apa-apa wong arek wedok ade sik bujang dadi bojo. Adik kono bujang nang aku bojoku nang desa. Aku mbek ini. Boleh. Cocok omongi wong tuwa ya. Jodohku nyambut gawe liyane marung gak maneh. Jaman sing dhisik ngono, dodol soto. Waduh laris luar biasa. Soto Petruk. Soto petik ya ngono. Baru soto petik laris-laris kok kenduk, tak ganti soto gagak. Tapi suwe-suwe wong bosen nih. Saiki ambil lali aku saiki. Buka depot. Di restoran. Restoran gede nek depot sing mang sederhana. Iwak sembarang ono kene, kadal ulo. Pemane sing darane bakmi, wah salah. Lari sing ngono jan udan nek sore masalah wong antri arene. Aku sampe kualan melayani dodol bakmi iku. Gobis iki trek-trekan sampe teko kene. Aku iki nek masak bakmi wadah sing darane padha iso ngrasakno yo enak. Masak aku iki. Adik regane gak larang 350 sak piring dok campur larang. Tapi ya sembarang itu hati-hati kok. Sebab wis ana istilah. Jauh Pak Dokter aja sampai lali. Jagalah kebersihan. Kebersihan adalah pangkal kesehatan. Mulane laris masih warung iki mang omahe gedhong, lampu neon, nek kebersihan gak dijaga, wong anduk suker, asar-asen, jijik wong anduk. Tapi aku iki warung-warung sederhana, lampu ya lampu biasa. Kebersihan tak jaga, masalah wis bersih warungku, piring cengkeh gak duwe. Lagi bersih. Adik marung ngarepe sekolahan, masalah tepak wis. Jam 7 esuk tak buka glodak arek cilik antri. Saking larise. Adik mburine omahe kono proyek. Tepak. Mandor tukang-tukang lumpuh. Jam 12 awan tak buka glodak, mandor tukang-tukang antri. Ngono kene. Iku jam 12 awan, durung magrib. Magrib tak buka glodak wong bambu lumpuh. Lah iya wong tingkat marung iki lho saking umume. Sing jarane sopir dia gak liwat kene. Sopir Jakarta liwat kene, sopir Jombang liwat kene, sopir Banyuwangi liwat kene, liwat tok gak mampir. Ala wong marung tak hati-hatine, klumpuk-klumpuk. Nek gesangku tuwek besok putu yo akeh kok. Lho sapa? Lho Cabas. Lho, kok nak? Sapa kan? Paculun nase aku. Sapa kan? Aku Tini. Oh, Kastinu. Kastini. Jenengan kan? Iya teko pasar ki, Mang. Mampir ta? Sik pancet marung. Marung. Oh, tambah gede ya. Masalah kualan babu wolu. Yen marung nek gede ganti apa? Ganti apa? Di mana restoran? Restoran ini. Durung nek depot biasa. Oh, depot. Iya. Depot apa tuan? Sembarang. Ono ya ungkal pacul depot. Depot-depot apa ae. Iku lak pandi. Ya depot sembarang apa sing anan didol ngono lho ngombe bareng ngono. Apa kan kemarin? Ya teko blonjo iki, Mang. Walani ini. Wong tanggal 6. Repot bojoku saiki ku. Oh iya ya.
Engko dibelanjakno lak ngene gak cocok, lak ngene gak cocok. Ah, terus Kadang apa? ngono ya tak tukokno ae. Apa? Gak masak percuma masak ya dipangan. Iya. Mangane rene ya golek iwak apa-apa ngono. Kayak sembarangan kan. Kok apa ae? Baju lho nek. Kok kene iki apa ayo delon banter iki ono ya ndak ngawur ae kon iki. Lho masakane lak iku tamu rawon, gule lah. Ya rawon gule bareng ono. Malahan sederhana jangan asem lote ya ono. Ngono. Soale dhek iku penggaweane tambah meningkat lho kok saiki. Oh. Rewel. Ya bojomu iku. Iya. Wong nyambut gawe abot iki biasa ya, mangan iwak enak gak gelem. Biasae iki lho, sego kintel. Pecel, sego pecel sampe kintel lho, Rek. Pecel biasae. Ngono lho. Saiki dagangane tak Sop. Tapi masak tamu. Ono tabuhan iki, Pak. Ono kendane bareng kok biasa. Bas. Iku pendaya ngomong kendang. Oh, aku biasa. Nyancang kebo ngarepe lawang. Ya Pak no. Nah aku sandung julung kuming. Oh, masih omong bicak kok. Kok ngono ta? Ya apa sih? Arek kurang ajar aku tenan kok. Ya kok cecek kadal ngono iki. Wong kebos usahmu gede yo karo gak wong. Jarek Pancene meliru. Waduh model-model waduh. jarku ngene lho wong biasa mae gak nglarang. Kebu-kebuan iku dalan sisi omah kono ta. Ngarepe lawang warung kae hiasan kebu-kebuan. Disarat. Kok gawe apa ya, Bas? Disarat api-apian. Nanti kok warung kebo marcuet ngono. Kok model-model kon niku. Lho, Tin. Tuti. Ngawur aku tak golek njagir tak ro kene ngawur. Lah kok omahmu ndi sih lawang? Omahmu ndi? Sing apa man? Lah kok dolek jagir lah apa? Malah semayan nah. Karepe lak nduk rolak kono lho, omong-omongan nduk rolak. Wah, kan iku bercanda nek lho. Ngawur ae. Ya apa? Wedine situ. Warung iya warung. Kok warung tak sing duwe. Ya Pak, kono odong ta. Kono lah apa Kono wis buka ta? Warung diblak iki ada kono. Kene lho, ayo rundingan lho kene. Ari dari mang ta cari iki. Ayo rundingan lho kene wong kepethuke lho kene. Ya rundingan apa sih? Susu ya, susu. Tong gelas. Susu. 12. Kalau ngono kan iku anduk ta kon. Ah wis nang warung ketika anduk ya. Kuwatir kon iku. Pasal karo model buka blontang ngono kan. Yo, susu ah. Sing saja, Din. Barang anak sih Pak. Sate ana. Sate becak ta. Sate, Wedhus ah. Oh, turun beleh. Hah? Turun beleh. Susu. Wah, wis sop-sop. Sop buntut ta? Iya ya. Mene tikus. Ngawur. Apa sih wong sok buntut-buntute tikus. Sop loro e. Sop loro. Ya. Lah wong mlayu sing kok bengok iki sapa? Iya, sop e. Wong gak duwe pelayan bunga-bunga. Wong bengok nang mburi, bengok nang ngarep kate anduk mulih lho mlayu lho. Terus dura-urak iku. Lah, apa ora iki? Wis kono sak golekno apa bir-bir kon. Iya. Wis lek ngene kari nari sing ngedoli ae. Mergo iki uang-uang lho, dhuwit Kak sampai asat lek dibusi ngono. Iya. Ngawur ae kon. Ya penting wedhus iku didadekno enggak? Lah ya saya rundingan lho kene, wong kepethuke lho kene. Ya kene mari. Apa sih wedhus? Lho, aku lak dhewe wedhus kendhe ta telu. Waduh api. Lho iya, lanang-lanang. Iya. Iku dinyang 75 ngono lho. Wedhus kendit ya. Situke. Kendit iki ngremo kena iki. Kendit kendit. Sampeyan sing remo ku sapa? Ngene iku. Lho kok dudukan kon. Lah sampean arek pendul tembem ya arek. Lah ada wedhus kendit iki apa maksud? Ireng terus ana stripe putih. Putih iku lho. Oh, terus putih iku. Oh iya iya. Biasa biyen nangon wedhus saya kate karo. Omongin itu bayar. Karo wedhus. Wis ngene. Berapa? Dikekno mari Din ya wedhus iku. Dinyang 75 situ. Lah karepku ya ora gara-gara 100 ta situ, 300 ngono. Ya monggo suwen, Pak. Iku wedhus mbok apa sih? Lho. Anu cempe. Lho, wis lanang teko kono balung panggang aku. Waduh. Pulake. Lho ya pas temen. Iku lanang kabeh telu. Iya kabeh lanang. Lah terus maksudmu kondol. Lumayan dinyang tanggoku lho. Diang piro? Dinyang swidak situke. Situ ya. Telu 80. Wis rampetan mari tak tukune rampetan ae. Lho kaya apa nek? Lho ya apa sate kambing kali kene iki. Oh, gawe wangi tengok-tengok basmane. Nah, wis sate wedhus gule wedhus. Lah kok pede bapak wis 75. Situ. Iya. Kok kelarangan lho. Dirampet ae mari telu, dirampet tak rampet ya. Pira-pira? Selawi. Ya apa sih? Wedhus telu slawe iki lho. Wis ngene. Basmane wis miringi nemen. Ini wis ngenteni penganyangan di wong. Situk suwidak tak tukune. Cita ya? Iya. Wis lek tak gone rene. Iya kali ini. Saiki dhuwit dhisik. Oh iya ya. Ya masuk gak kabeh ku ya. Tapi wong iki yo ana curiga ta.
iki tak gani dhuwit swijake dhisik. Tidak. Yes. Berarti kurang Iya. 120. 120. Iya ya. Ya. Iya 200 Lah nutin tenan ya. Tak cukup wedhus iki ya. Ya wis. Kayak ngombe kok ombe dhewe cak bas yuk ya. Ya yo dhewe ya niku. Lah selek njowo wedhus ana. Iya ya. Tadi kan Bas. Iya ya. Mana yang menjabat sih? Pak iki. Wong liya. Lah iya, mau wedhus arene. Gak suwe arek. Ya apa sih? Apa? Lali tak tolek, Mang. Apa? Lah wong kancine nduk aku kok mulih. Lho, kandhane dikunci. Tak kunci ya Bas, ya apa enggak tak kunci lah. Karek kandhane dikunci kok nek kon lak mumet ae arek engko rek. Lah ya apa sih iku, Mang? Kan ku ya sik kan. Lah aku ya lali nang jero dompet kok iku, Mang. Nek tutup mae kunci iki. Ngono ta? Iya tutup. Ya tak tutup. Ya batakno. Arep kok sembrono temen. Wong kak apa wedhus dikunci kandang, kandang digosok wedok sik mulek mumet ae ngono iki. Kok ngawur ae. Iya, kalau keliru kabeh rek. Wedhus nek kandangan digosok wedok. Iki apa jenenge? Kalau bingung aku rek. Wedhus mau di kandang. Kandangnya dikunci. Terus kunci ini kok Kastini bojone. Aku waduh pas semayang. Waduh dibujuk ini aturan. Oh iya, nek ngene aturane, nek tak umbar kartola Kastini iki mang padha dene iki. Tambah suwe tambah ndodro, pompong durung kaset. Tak goleki. Ditenano konfune wis kepenuk. Ketutuk. Kecekluk. Kecula. Ditenano ya, kon kepetuk aku pasti cilono. Ciloko. Iki lho. Pokoke ana bengkel perak. Iki ngerti omahe Katolo iki lho. Lah. Iya. Mangkane omahe dibangun. Iya, Kocone ganti riben. Jendelane krepyak. Barang sing berharga wingi dikekno aku kirik iki. Yo. Ora kirik kon niku. Wis iki hasile ngono iku. Kon jalake perlu apa sih? Lho, perlu apa? Aku ana perlune njukuk jas ana. Cukup jasa apa nama? Ya, juga Roji. Pernah urusan apa? Aku lah ndelek Kastini. Lah iki lak Kastini. Ya iki kami Kastini ya bojone Tolo iku. Oh, ngawur aku Kastini gak di bojo. Takono samari. Bojone Tolo kran. Kastini iku. Iya, mulai biasa kok gak krungu nek Tini bojone Tolo. Wah, kena bojo aku. Bojo. Lho, ana apa rek kok mlumpur rek? Goleki Tolo. Hah? Goleki Tolo. Kontok goleki, masalah goleki kon niku. Lah apa kon, Bang? Aku ndelek Kastini. Ya kon, Pak. Goleki Tolo. Lah perasaanmu kon goleki ana perlu apa? Aku bojok jas sampe duit 5.000. Lah kon? Aku dibojo beras sak karung, gula sak karung. Lah kon, Pak. Karo ditelu. Kapan dong? Ngedan. Meraji. Aku iya rek. Kena apa? Kena apa dakno dodol dewus. Dodol wedhus telu. Siji kali swidak. Telu 180 tak kei perskot swidak. Gak balik sampai saiki tak ditipu aku nek aturan. Oh iya. Golek nandi? Omahe dikancing arep. Omahe dikancing. Iya. Iya. Mungkin iki epok-epok tok ae. Oh iya. Tolo mesti ono ndero. Oh Waduh iya iya bener. Iya bener. Maksudnya ya apa? Rusak lawangi. Ora ibu ora. Ayo. Panik. Enten apa? Iki apa iki? Iki omahku kok dirusak iki lho. Oh omah sinten omah Kartolo Lho, Kartolo ini yang mriki. Ngontrak. Arek sak niki pun lunas, mangsul. Akhirnya apa sono iku lagi dirusak kaya ngene. Dadi ta, Kartolo pun lunas ini. Lunas iki pun ning di omah mriki. Oh, pun boten ngontrak ngriki ta? Lunas. Oh, tadi asal. Kartolo niku kontrak nang mriki. Lah kontrakane pun telas. Lah Kartolo pun nyengki. Niki omah sampean. Omahku. Lah ngono. Terus nek napa niki? Gane iki omah iki. Pinten sedaya? Redak bang Sing rusak kae wis. Lawange, kali krepyan. Wis pokoke kabeh 80. Pinten? 80. 80. Bayar kenceng. Ini mesti sampai pecah lah. Ada Rek. Dibayar kenceng. Rek. Apa? Kayak urunan. Ini ya urunan pira? Harus siapa? 20-an kran. Ayo, ini.
Mari kena. kumpul kene. Ini lho ya. Dapat siapa? Terus apa? Apa sih? Perbuatane kantoran mek sewedok. Iya. Iki temenan. Apa? Tini ku anake yakin. Ya Lah yakin biyen ngomong nek welut ndak sireng. Waduh. Luwes. Iya. Bareng tiba nang mantune nang Kartolo tambah nemen. Waduh. Oh, iya nek ngono wong papat iki ana paribasan ngene iki. Ya, apa, Dik? Ireng-ireng pentile sawu. Wong papat kenek welut ndas ireng seri lho.